OTW dolan nggone mamake sisan ngepet rambutan. Mamake duwe wit rambutan 5 tapi sayang banget sing woh kur loro tok. Nang nggone Rika wis pada musim rambutan apa urung? Sebenere anu video wingi dina Minggu. Niate genah balik kanggone mamake nyong edit video terus gari tek posting wengine. Tapi berhubung wengine nyong diperintah nang bojoku kon goreng lele, dadi ya tembe koper tek posting dina siki. Nyong menggone mamake kawanan kok jam 11 soalnya nyong kuwi ngumbahi disit. Lah rong dina wingi kuwi nyong ora ngumbahi dadi akeh pol. Seperti biasa nyong menggone mamake kuwi karo Aldo tok. Jane nek lunga-lunga nggawa Aldo mesti banget kakean pajek. Tapi ora apa-apa lah ya, ketimbang sih lunga-lunga ora karo Aldo. Disit pas nyong esi cokan COD terus kirim paket mengkroya, Aldo pancen sering ora tek sengi soalnya esi cilik melas panas. Oke, singkat cerita nyong wis tekan nggone mamake. Nek wis tekan nggone mamake ya wis pol-pole gari kon madang, kon macit. Ya Allah, mamaku wis tua banget semoga sehat karo panjang umur, amin. Nah, nyong arep lanjut nyukurna Baim karo Aldo. Ngenteni nyukure rampung, nyong garep jiot pesenan seblak. Soale tempat cukure karo seblake kue jejeran. Lagian nyong seneng banget tuku seblak nang Semelik. Wis regane murah, toppingnya akeh, rasane juga buket meleketaket banget. Wis lah singkat cerita tes mangan seblak lanjut nyong kue ngepet rambutan. Seorang Ida Indrati paling ora bisa ngepet rambutan kur nang ngisor tok tanpa menek. Maklum lah ya, nyong kue kan asli wong gunung. Dadi gemen pas cilikane ya sering banget penekan. Esi kemutan banget gemian nyong pas nggerantingi cengkeh. Nyong kan menek mengwite ya, dilala tiba tapi tujune temangsang nang pang sing gede. Asem banget yakin, agi seneng-seneng ngepet rambutan malah ngisor mripatku kesogrok gantar. Karena getih lumayan akeh, dadi nyong mudun tapi tujune kok ora kena mripat. Tapi lumayan sih uli seember gede kena nggo seneng-seneng bocah. Gampang esuk maning goleng ngepet rambutane.